Iki kan lor, ape ngukus tape. Iki tape lah bedakno kae lor, ki tak kukus. Iki engko ceritane iki tak gawe onde-onde, tapi tak kukus dhisik ben keset. Wes mateng lor wisan. Lor iki gawe adonan. Iki aku gawe tepung sing biasane nggo goreng gedang ngono kan lor, pisang. Terus iki tak kei banyu. Wis campur iki wisan. Saiki genten bunder-bunderne tapene. Iki nggih tangan anu lho lor. Resik lho iki mengki tak umbah lho tanganku. Biasanya kan enak sing komen gila nih bu, gila nih. Kita pangan dewe lho lor iki. Cukup lor, lagu bunter-bunteri saiki dicemplungne ning adonan. Terus diunyer-unyer ini celup-celup nih sampai kacrop terus dicemplung nih. Alhamdulillah lor, cukup lor, mateng. Iki lah onde-ondene wis mateng wisan, ayo gek dimaem. Gek dikancani karo kopi. Ya Allah lur, jan mantep banget. Monggo, bismillah. Tapi ini lowegi lur. Jan enak banget. Gek karo nyelipit kopi. Monggo lur, sripat-sripit suput. Seger banget lor, tenang lor, mak plong tenang. Enak lor. Jangan enak lek dikukus terus digoreng. Jangan mantul tenang. Monggo lho, tenang enak banget.